suan. Wah, blogging dodol. Penggawaanmu manja, mabuk gong. Salat tahu kan? Woblok kan ini. Uang ini masih nyambut gawe aku bos sembarang ngocotan ini sholat toh nak yo. Gue temen lah. Be. Gamelanmu kena kena beli kau sida. Gue kena. Kena beli selawat kena. Gampang. Ojo lali re masih nyambut gawe sih gelek maca selawat. Cek di parini selamat karo Gusti Allah. Wis digawono karo Kanjeng Nabi mansola alayya min umat iku dibalal asru hasanah wa mukhiyat anhu asru sayiat. Ngerti kan maksudnya? Gak. Sing dimaksud iku sapa sing gelem maca selawat sepisan mongko ganjarane ping 10 saka Gusti Allah. Di 10 dosa itu di 10, ngerti? Allahumma sholli ala Muhammad. Thank you.
Thank you.
wong edung rek kebacet. Modele modele. Ate ngelono panggak iso selawatan paling sampeyan ku tok. Lho aku lan jajal lah. Soale kadang-kadang kalau sing aran dir nabukong iku dosa, nabukong iku karam. Tak jajal mi dodo buktine tak jak kosidan nang Sidoarjo iso. Tak jak selawatan nang Gresik yo iso. Berarti gamelan iki nek sembarang kalir. Tak masalah dosa kae. Sing nabukong yo gak apa-apa, nabuk kendang. Sing kuwatir nabuk saron. Iya yo. Aku entuk berita. Ya apa sing bagian nabuk saron niku? Wah, mesti SD. Berarti penerus. Penerus. Meneruskan yang sudah. Dapat gak mu? Gak masalah itu, Dut. Saiki aja ati ngono-ngono. Wis jaman maju. Generasi muda. Heeh. Lah kanca-kanca nom-noman ngarep kabeh. Sopo gak rugit mang aku? Lah lalak kono aja pengker-pengker ta. Sumo iku lho goblok. Sumo ambek kanca, bukan sumo ambek aku tak men dadi kanca. Lana sak trubus bloke nuwun sewu lho Bos. Apa? 10 trubus lho tak kedil ambek aku. Kok mesti 10 sih? Lah priyane gak iso amal kali 10. Engko ngetek wong kali 10. Saiki kon ambek aku kali 10 maneh. Lah kok yo ngono kok yo remeh aku ya ngono. Saiki menyanyi. Golek lagu-lagu sing mesti saiki. Aku lho Bos, masa aku dagelan. Masih aku ngedung aku ya iso, selawatan iso, weta sak muni menjaluk apa aku iso. Ayo nyanyi aku iso. Ayo nyanyi. Alah nyanyi mu sak piro. Lho sak piro nyanyi sak mbrek. Eleh lagu apa kon? Lagu sembarang kali kon jare lagu apa sing durung metu ah. Walah omong amu lagu durung metu. Pompong ana cak widodo ambek kanca-kanca kabeh ngaji kendang. Nak bisa barang kali iso. Tali kutang iso kon? Alah aja tali kutang. Kon jaluk tali ne apa? Tali ne katok ah. Tali katok iku ah. Lho, maksude tali sembarang kae iso. Tali kotang sing lagune gek biyen wis tak tukoke. Alah-alah. Kok omongmu temenan. Lagu sama dengan syair. Iya. Lagu sama dengan pantun. Ya mesti ae. Nek ngarep amburi kudu A, nek ngarep umburi kudu U. Bagus. Lah ya bagus jangane. Tapi kediri kutane sing dadi nyatane. Lho sembarang. Jombang Surabaya. Terus waduh aku pake basel hai Jombang Surabaya maksudnya apa? Terus kadang keberimbang ke denger Solo raksepan beda pinggire ah iya isis loh pake basel lama pinggire beda ini kan deka isis mas kalau ini mulut jadi tukang pantun, tukang lagu, tukang nyanyi kok jadi ini makan bucu kan. Malam minggu, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacar. Iku ya, iki durung aku ngelodot mesti iso aku. Temen aku durung ngundang nang panggung lagu iku balak-balik kesombongan kon niku. Padahal durung karo nek teteh lho kon. Gak teteh, malam minggu, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacaran. Lah iya. Pacar baru-baru kenalan. Kenal sepisan, goni tebangan. Belarah mau daun di Jalan Sudirman. Lah iya, saya ini untuk tuangan ini untuk tebangan. Wis, ini kan itu ngeremen lagu itu. Lagu ini digawe, tapi pari aneh dewi. Barang spontanitas. Sembarang spontanitas kon jadi sembarang apa bisa ngarep A mburi kudu A ngarep U mburi kudu kudu oke oke. Malam Senin aku nang sragen mlaku mlaku karo tuku damen. Kok tuku damen kok gak pakane sapi kok kumpulan karo sragen tuku damen iku lho gak pakane sapi saiki kok gua wah ketoro gak maju cekir sama dodol omak gak tuku tuku damen ah Bos, ya mlaku-mlaku tuku duren ta apa? Lah sak arepku dhewe-dheweku dhewe ta. Wah, gak bae kon iku. Ya wis gak apa-apa tuku duren. Tuku duren. Baleni. Baleni. Aja ngono ta. Gak. Malam aduh aku kon iku disiae. Ya wis. Malam Senin aku nang sragen. Laku-laku
Karena kandang ini sih, Cok. Ngarep A, buri A. Buri A. Ngarep N, buri gitu. N. Itu malam. Malam Senin. Malam Selasa nang Surabaya. Jatuh cinta, ayo tak lama, ayo mak, mangan opo.
rumah aku kaya terus mau ngono lho. Jatuh cinta nyutak tanam ayo mah. Terus ya mah terus ya, apa? Ya terus no. Ya apa? Ayo mah mati aku. Syukur. Loh. Mau pare ame iki lho. Biar nak ngono gitu. Jatuh cinta nyutak tanam ayo mah. Mah mati aku ini. Wene. Lah mati aku mah. Pare ame. Jangan mandi. Oh, ya kalau dia nun ayo terus nak kami terus. Mati aku, ayo ku. Terus no, kurang bumbu. Ayo bu. Buka rok. Oke papa. Oke hari-hari. Ditonyo. Ya papa usah kanjani ae. Pari ampun belas. Wah kau ni. Mati aku ayo ku. Kurang bumbu ayo bu. Buka. Iya. Monggo buka. Tak seneng amu iku lho. Wis tak buka. Ha. Lapo? Ayo, Won. Lapo? Won nawani. Kok dadi pemborong, Won? Tapi dorong jelas. Aku ro. Lapo? Pengen tak SMS. Bah, di mana, Bah? Saya sedang jadi pemborong. Gak tembok lah, gelo tetapi ngarek-arek tulisannya buk karepmu ini dari gue ini aku tak pikir ngene. Oh, konco-konco karya budaya ternyata shocking teman lakonnya ada-ada lumut kan ada-ada lumut lah, ada lagu nih lah ya, ada lagu nih lah, kamu bisa nyutup no mau sore, ini gak penting nyanyi ku, kok sing modern lapo lah ku kurang bumbu lagu apa lo bos iku. Ayo trubose belah. Nek cici ngono iku. Sing ini kalau lho kene ndi? Aku nduk kono padok kene udah gelang kok. Amun aku kero ya apa lagu. Hah? Lagu sing ya apa? Oh, arek iki. Ya modern gak koyo kon mang. Piye? Dino Senin lagu mlaku mangan gamen. Nek kena. Lah apa cok kon lagu sing ini lho. Pernah ada rasa cinta antara kita, aku dengan Martina. Ibu yang merah nak boy, bener sih. Ya ni ojo ibu, arewe jack. Ojo betul jack ni lah. Ojo ibu. Kapan biar cari aku nak enggak iklabi, kok koyak ruai. Pokoknya aku gak unggahi sesuai barang dari lumut mang nyanyi-nyanyi sih mang bu pendidikan tau pun lagu itu ake mau nge lagu Niji Niji apa lagu? Nah. Apa bos? Lagu Niji nah. Loro telu apa? Niji loro telu apa? Terus sama Siji ya Niji ayo Niji Niji lagu ini ben lento ah lento pun dia anak ben lento itu Leto. Lah mang ngomong apa? Lento. Oh, biru. Apa to bendo? Mata. Ah, matamu dhewe. Ono sing sopan apa kancane di mata-mata. Eh, niku jane nyanyi tak padu kon niku. Iku mata ben. Terus ben ku gak paham mbok omongi mata ngono. Ono sing ungu. Oh. Iso kena gune ungu. Oh, cacat ungu jane sing lorek ah. Tak ben lorek iku. Lah kan jane ungu. Maju ungu lorek biru ijo. Oh, bentuk jak ngomong. Pokoke Iwan, bone telu tak war papat ngene lho. Apa cepet kali bos. Ayo pamane wungu ya tak warono tuku wungu tukone tuku abang iki. Kon niku mung tuku kain ae apa kon niku? Ya. Lagu sing berbau pendidikan rek. Hati-hati iki nontok. Dadi awak dhewe ayo mempelajari secara non formal, aja formal tok. Ngono ya. Ya iya. Awakmu kan pendidikane. Aja kurangi ae karo. Lah iya. Apa untuk mereka penonton yang penting bayar rukun? Itu lo, widodo itu lo. Di, itu lo. So, kumpikus untuk widodo. Ini lo, ketutupan mati lo, ketutupan mati. Baik, anda kami persilakan diam, Pak Widodo. Baik kaki semua. Apa yang mau baik ini lo, itu gambarannya sulis. Kalau dikau ikut panjang-panjang, itu termasuk pendukung KB. Pen, ya. Pen. Inilah Cak Liwon. Seorang pelawak yang sudah terkenal dunia akhirat. Oh, ini apa-apa
nuruti aja mono mati tambah enak. Enak ya apa nih? Enak, enak aja mono mati. Sing lor gak bengok. Nek kon aja mono mati, sing lor kan gak mungkin nyedot. Iya. Kan itu lor wis mati. Lah ngono lah. Iya. Lah kuat ya ana apa gak? Oh, jadi makai aja nyelemu-nyelemu. Aja ngono. Eh, kemana kerungu wong ini pas nyetar kaset. Sia-sia. Iya. Wong ini terkaset sia-sia. Kasete mleor. Kon tak kandhani ana lagu sini sore sing kaya nek jaman biyen iku kicir-kicir. Lah ngendi kok lho? Oh, lagu kaya teko gone Bandung. Ero kon. Oh, ya. Garo, lagu ini lagu Betawi. Ayo Betawi. Tapi di Jawa Timur kan. Oh, di Timur kan. Jadi Surabaya kan. Jadi begitu. Iya, supaya pernah ke Surabaya. Jangan bertengkar anak-anak. Ini di Soteng kok bertengkar. Gak bertengkar. Nek ngomong kan kok mesti ngendeni. Kau kan kucek paham. Paham. Kau gak paham soal kilimonisme. Cek jambek trobosisme. Oh, kegedean. Kicir-kicir. Cikir-cikir. Apa sih kalau cikir-cikir? Kan cok rusuhi lho, Bando. Ya, kak. Ini lah parian tuh, gak ada parian emang lho, Bos. Gak ada parian. Lagu ini lah. Dari mana ya Tuhan datangnya lintang? Bisa. Dari siapa ya baca? Berasa cengcer, yo, kali terus, oh ya, tak bener mana nanti cocok parian kau yang tangkap ngono loh, Wan. Maksudnya sah parian itu berarti dua kalimat dari sini. Wan, rokok mandan, mandan kan, kain terus. Susah, nggak bisa tak kambung tambah. Aku ibu loh. Gitu-gitu nah. Surabaya Cahyo Ojo takon. Terus gale takon utang terus ae. Kare aku iku lho. Ayo Surabaya Cahyo Ojo takon. Terus gale takon utang terus ae. Tak e contone re mosok pariane gak pecus kon iku. Kit mangkok kon conto. Lah mestine kon gorengi aso ngono kok. Dulu kereta ya tuan. Kalau berhenti ya tanya mana udah jalan. Dulu cinta ya mama sekarang benci. Kalau benci apa sebabnya? Umpama deket duet lah tambah enak. Bisa? Ya bisa. Oke. Okay. Nah aku sih dodol kon sing tuku. Oke. Okay. Lah kon yang ngono malah tuku, Bos. Kanjeng duwe. Paribasa. Ya. Paribasa. Supaya gua terus Surabaya ae digawakno. Ya apa, Bos? Kicit-kicit tapi lagune dulu ae pariane. Lagune pancet, pariane ganti. Aja royo ente, aja rame-rame. Aja royo anku tak demi dhewe. Ojo direken kae pinten iki. Ketoke kaya royana. Siap yo. Oke. Aku bisik banget terus. Oke. Si. Ayo. Terus jawabane iki. Kan. Nek arep imbuh iki kuduki. Ya. Oh, beri kudu. Oh, eh, ponakmu iki wae ruame ngono. Pocok kamer. Eh, oke. Rata wonten iki. Ya, mundur iki. Siap. Oke. Si. Ayo sudah ngaji loro-loro ya won-won gak ganti wong bojo atelu-telu nyegrek sinau siji loro telu nek gede ayo bandar kadu cari kancane biyen ngomong karo sampe belajar ngaji. Ada wong bodho. Lah iya, telu padha sinau. Lah iya. Lah apa kok siji loro telu? Ayo bandar gadu. Aja ngono. Lah golek penggawean yo angel. Cek dadi Pak Guru. Lah sungkem Rama Ibu cek nang dadi guru. Heeh. Dadi guru ngresek kae kon. Ngresek kok apa? Dile lagune dile. Ha, dile. Ha, tak isi lagu ini kok. I and ini.
baca ini. Enak kan ya? Enak. Enak, otomanya aku tambah bingung. Lah, apa sih, bos? Kontak kandang, yo. Aku carilah menghibur hati, ya. Oh, lah apa? Kontak curhat, yo. Oh, curhat. Mencurahkan hatiku kepadamu, yo. Waduh, pasak kalun. Sajane aku bingung, bu, oman. Bingung lah, apa? Aku lah kemantan nanya, rambut bojoku. Wah, ya, seret, mantan tadi jerong wong. Bojoku, ambe aku pada senengi. Oh? Morotua gak ketugo. Kon kurang ajar, pe. Alah, apa kurang ajar? Kamu nak kau kurang sopan dengan orang tua. Masalahku, kau kurang sopan. Neng duit mesti tak kei. Lepas cuma kamu aja. Layo, aku duit apa perokok, yo belum nyedot. Tapi ambek aku gak tahu belum ngomong. Omong kamu keladuk, Pak Ibu. Keladuk apa? Aku paling sopan ambek orang tua. Mergong orang tua tak anggap orang tua aku dewe. Tak sopo gak tahu belum ngomong. Gak apa, biar itu asal itu. Gak apa, Pak. Orang tua kamu gak setuju. Kawin paksa, Pak Ibu, itu. Kawin paksa, ya podo senengnya. Mora tua ya seneng. Tapi gak gelem ala ini sih biyen iku. Ya gelem. Mora tua wes ya tanda tangan, lana ya tanda tangan. Lah ngono saiki ambek kon koyo musuh ngono. Nek ngomong gak tau gelem ngomong. Terus ya mbok padahal tak kei duit, aku nek mule ngene tuku mie ya gelem mangan. Tak tukono sembarang kali ya gelem. Nek bocah ngomong, nek bocah ngomong. Gak cemaul. Ah, mlopo omongan. Sifat anda pasar iku nggon ono rek. Anda pasar apa nek gak kurang-kurang. Bos, bos. Nole, nole. Lah ini godekku. Heh, godekku. Tapi waduh, Gus gak cek, Gus. Apa salah? Delok wedokane koyo bintang pelu, lah kon koyo tas kresek. Mana jane delok tas kresek ini bengi ku laku mate kabeh, goblok. Eh, Bos. Iki bojomu iki kok, Bos. Ya iya lah dinek. Masalah rambutmu apike, Dik, kaya barongan robo. Wah, besok kok iso lurus ngono lho, Bos. Lajut dire bandeng. Wah, iki dire maling iku. Lapo. Kok iso lapo-lapo, Sricak? Aku ki apane peno sih? Lah rumahmu apa aku ya? Lah ngono kok takon? Lah iya. Eh, kotekku. Kono aja melo-melo dadi marutuaku lho nyelatu-nyelatu aku lho. Bos, bos sing sopan saiki, Bos. Nek bojo, Bos. Rungokno ta lah. Oh, ya Kak. Jane sing muring-muring ngene ku aku. Kan muring-muring tambah aku tambah merangsang. Seneng aku ngono anjen. Anjene kelapamu koyo ngono kuwi jelas to niku. Mulane kok digeting mbek marutuamu. Iki ngono bojomu. Wis adate ngecok mbek bojoku kon. Nek kamu nek sapa sih? Iya. Ya. Kanca ana. Ana ya apa sih? Aku kancaku. Mamulo ta la mamulo. Gak mulo. Ah, mulane. Sing tanda mulo. Lah apa? Penuh sampe pirang-pirang dino gak mule. Apa? Lah dino gembulane koyo ngene. Apa kurang elek ta? Kurang ganteng ta ngono lho. Sing ganteng apa? Gelek kebulan kok boyo masih benek ngono gak iso ta. Ya wis sak wis tau tak ono ya apa kentut ambek liwon ambek trobot. Ganteng ta lek padha elek. Ya padha gendeng ya wong tepak kak. Gelek kebulan iku acara ta. Wis tau. Elek-elek awak ora. Tau. Kok ora gendeng-gendeng iki jam. Bojone tau bareng Pak Camat tau. Pak Camat tuh ngarep, bojomu tuh mburi. Nah jadi wong-wong ngene, ya Allah Gusti lah Pak Camat lah apa kaya nonton bedes. Wingi wis tau. Aja kok. Oh bojomu apa? Bareng wis tau bojomu iku kumpul lurah 3 tahun, tapi lurah stres. Ya lurah ya keponakanmu, lurah sakan, sakan. Apa sayang apa sayang? Lah. Kepingin. Mati tak ono ngene-ngene kadel apa wong bojo-bojo kuwi? Bojo apa? Kepingin. Pak. Cak terus. Apa sayang kudu arek. Apa? Apa lah apa? Aku ki bu
aku ngerti, tapi aku lho nek mule ku aku gedhe ambek maro tuwa, ambek bapakmu lho. Ya aja ngono ta lah. Malah apa? Wong awake dhewe iki rekene ngantene jek ngantene anyar. Menapa ya aja ngono. Aja ngono apa? Masuk perkara rame ambek bapak, gak ora ambek bapak, moro-moro purik, moro-moro gak mule. Aku gak muri awakmu. Jarku ngene lho. Wong awakmu ambek aku lak padha jenenge sik. Ya iya. Aja ati nggone omahku nu. Bapak, bapakmu iki ana lem tikus. Benteng aku niku. Alah kok ambek aku kaya ngono. Gak ngono nek sik, masih ngono wae lho. Iku elek-elek kok. Masih ngono-ngono elek, masih jajat. Kok ngono marah tuwa peno. Iku ngono bapakku. Bener, Gus. Bener ngono. Tidak menyelesaikan masalah ning nganggo caramu. Tapi ning nganggo caraku nuwun sewu. Kok rasih cinta mbek bojomu. Jangan mule, ayo diatur mbek mlaku perkara marang tuwamu. Lah ngono lho, Cak. Tapi kok dosa grayange awak peno barang. Gue salah ambek bapak kaya opo? Nek awakku tak grayani dhewe kon lho grayono aku. Wes, jangan mulih bojomu gak rampung-rampung iki kok. Ya wis sembarang wis kae mulih kon kok melok aku yo. Ya iya. Tentu nang kon ati bapakmu ati anu wis tak pedhetuk kono lho yo. Aja ngono ta. Pokoke kok cinta ambek sampean. Kon nek kok omah kon murid-murid nang aku yo. Dadi buruh kena diarani buruh awake lebur kayane garuh nyambet gawe no omahe dragang supali sing kena diarani wonge cilik tapi manasno ati muga-muga bayar aku sak ben wulan diundaki perlune kena tak gawe rabi oleh arek wedok sing ayu tur gati. Iki mumpung jerakan iki gak ono, aku tak gawe lagu iki. Kendal kali ne wungu, acar kenang mumpung ketemu. Lele mati ditutup nganggo alas sari. Suwe ora beto. Lagu bos, sorry bos. Kau ni ku pati uripmu ku apa jaren duk gegemanku gini. Wah nek gegem gini, saya umpun rapet-rapet.
rapat apa? Mboten saged ambekan kula. Lah prasamu kon ku tengu lho ta. Dari pati uripku nang ngene gegeman sampean. Maksudku iki kon ku nyambut gawe lho kene iki wis gak tak anggap wong liya, tak anggap keluarga dhewe. Matur nuwun. Lah seneng sih? Nggih seneng. Alhamdulillah ngono lho. Lah alhamdulillah. Berarti mulai meneh kon wis gak bayaran. Kok gak bayaran ya napa sih? Lah aku mang muni ya apa sih? Kula sampean anggap kaya wis gak tak anggap pembantu, gak tak anggap buruk, nggih. Tak anggap kaya keluargaku dhewe. Seneng. Seneng. Lah iya, mulai meneh wis gak bayaran. Lho nggih tetep bayaran. Gak iso keluargane dhewe kok njaluk bayaran. Wis pira-pira kon tak aku keluargaku gak usah njaluk bayaran. Oh nggih nggih nggih. Nggih matur nuwun. Nek kula dianggap keluarga dhewe termasuk dianggap anak dhewe, omah niki nggih mboten kula anggap omahe sapa-sapa. Iya. Kula anggap omah kula dhewe lah ngoten nggih. Iya, nang aku tak transmigrasi nek. Jarene dianggap keluargane dhewe. Ya gak terus omahku mbok aku terus tak swalekno namamu pisan ngono ta? Lah nggih to. Lho, kok etem? Lah sing jenenge keluargane sing yo napa? Maksudku keluarga lho kene iku pembantuku wis gak usah diperintah-perintah. Oh ngoten nggih. Sawangane kok saru dupe iso mbayari kok merintah-merintah. Oh ngoten nggih. Wis ngerti penggaweane ndok omah iku apa sing durung dicandak ya kudu dicandak. Oh nggih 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 nggih. Bayaranmu piro sih sak wulan? Sak wulan 300. Saiki piro? 300. Pertama piro? Pertama niku 150. Terus saiki 300. Lah, mari ngono tak undaki bayaranmu. Pinten? 600.000. Waduh. Alhamdulillah. Aku jenenge bersyukur. Nggih, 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 nggih. Bayaranmu pira? 600.000. Seneng ta? Seneng. 600.000 iku 6 wulan. Loh. Lah kok 6 wulan? Lah pira? 600.000 niku nggih mestine sak wulan. Oh, ya aku pengen pisan. Wong iku aja ngono iki ruang tamu. Nggih. Bene ana tamu terus kon ku joget-joget nyanyi-nyanyi ndok kene. Aku enggak masalah. Nek ana wong liwat kok gak pantes. Lho, wong niku lah kesenian. Kesenian ya kesenian mbok ndelok e juragan nyamene iki wayahe apa? Meja kosong mbok jarno. Wis lu juragan wis teko, mbok didelok meja iki biasane ana apane lah ngono. Oh nggih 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 nggih. Ayo, ana apane meja iki? Enten kucinge. Lah enten apane? Kok ana kucinge sih? Lah apa aku mbok suguhi kucing iku. Lah niku lho sing asbak enten gambar kucing. Oh, asbak gambar kucing. Nggih. Aku masalah gak doyan kucing ngono lho. Tekus. Udah kok sarap. Mulane tikus e kok entek. Lah timboten wisan mbasaken obat. Lah apa? Tikus e. Apa? Lah sampean arep tikus. Lho, pernah ngomong apa sih pertama? Kucing. Kucing aku gak doyan. Angge nek tikus doyan. Lah nggih. Mboten wisan mbasaken obat mateni kucing. Nek sampean namun arep ta. Sing doyan tikus ku kucinge dudu aku. Oh, aku gak doyan kucing, tikus do. Oh iya. Kok kaya jagelan. Lah sop. Nggih. Minuman. Oh nggih, napa napa? Kopi. Oh kopi nggih nggih nggih. Sik leren mesti ngandani. Mesti gak diduduhi gak ngerti. Kopi kok ya ngenteni dikongkon. Ini kayak penyetel TV. Oh, tak jol TV ku sana. Ini Mangga. Apa ini? Kopi. Hah? Kopi. Kopi? Nggih. Lah kok mek situ? Lah sampean mau nedhi napa? Kopi. Lah ngene iki kopi. Iki tuh diculekno kono ngono ta. Kopi, iku kopi wongkul. Lah sing dimaksud? Diudek. Oh, enten banyu ini bareng niku. Lepek jelas, kayak gula kopi banyu panas, jude goreng ini tak sosore. Niku jenenge wedang kopi. Ya udahlah, apapun namanya, mas ini cerewet amat sih lo. Legi napa baik?
legi kena pahit kena. Legi pahit. Oh, legi pahit. Iya. Kula enggak ada resep. Apa? Sing paling jos. Kopi ini sak sendok. Nah, cocok itu. Gula ini sak sendok. Nah, cocok itu. Banyu ini sak sendok. Nah, cocok. Iya, ya, terus gaya bobok yang batuk mungkin. Kalau ini gaya kopi, tak gaya pilih. Sip. Negara kopi susu. Oh, susu. Oke, oke, oke. Susu kering apa susu murni? Susu murni sih, rek. Masa aku ini susu kering. Susu murni. Susu murni, ya? Langono sih, koniku. Anu sapine pun ucul. Duh. Lah kok sapine ucul ya apa sih? Lah susu murni. Lah hubungan mbek sapi. Lah langsung nyedot tengene susune sapi. Loh. Sing ngero aku supale sing gak ana dikira aku ki pedet goblok. Lah apa aku ngempeng sapi itu. Wes kono godhokno wedokan. Wedang. Wedang nggih. Aja metu-metu nek gorong tak celauk. Iki nggih. Ngerasa ana peran-peran dia mimpin gak enak ini iki. Yen masuk pilihanku ana ngene-ngene. Dadan kok ngene. Kurangane sayang apa karo anak anak karo mantu. Pecicil pecicil bendina. Ora tuwa gak ana regane. Wis ndang ayo talak. Ayo-ayo apane wong niku. Ngereken. Aja mesti sediwas to dhisik. Menak ku ngono apa sih? Wong ketok hal diwasno. Tut, ketut. Kene kon nek mlebu mesti sana kene lak, nek mainake lak. Lah. Aja nek menak ku lho, khusus muring-muring ngene ku apa sing ora iku. Muring-muring aku kon muring-muring kene gak. Kandhane wis ana muring-muring. Bos. Wong nang arepe maro tuwa rek kok geger karo bojo lu gak sopan iki lho. Dengaran kon rene. Nggih, ngene iki kudu mriki karep kula niku. Ya sing gelek rene. Masih silaturahmi ku ya. Gane eleke mas aku wong tuwa karo sing nom ya tetep ngajeni. Bos, Pak, gelem ngomong. Kedine yo gelem ngomong nambe aku lu gak gelem ngomong. Ini kok sing gak sengope atine wong tuwa. Eh, acene peno iku. Mbok yo ngomong sing halus ngono apa ambek bapak iku sembarang susu-susu. Ngono enak titik susu minggat. Yur, ayu. Rayu. Volumemu cilik nona. Panen apa? Eh? Panen apa? Penyakit. Hah? Pak, lujeng apa? Sing gelek rene awakmu iku. Ngenani kula liwat mriki sampean tutupan ngoten lho. Le. Eh, golekno arek bugingan. Aja ngono, iku mah peno taruh ta. Lah anggemmu apa aku mang? Pak, lujeng Pak. Pak, assalamualaikum. Bojomu kok sik pancet iko ya? Nggih, nggih pancet niko. Pak, pancet mboten tau ganti kula. Jan rene. Roh, roh. Apa? Riyo mriki terus sampean teng. Sik sabar ae, pun aku. Malang niku. Kerungat to tondo, nek tak jak ngomong, gelem ngomong. Sabar, Bu. Sabar. Pak. Kanca nono arek-arek ku nek numpak sepeda motor ndo ngarep iku aja le banter-banter. Bapak wae pek dhewe. Lah peno ngono iku apa? Makane. Makane mang. Bos. Wong nom iso ngepek atine wong tuwek. Kudu iso ngepek atine. Pak. Lujeng ah. Iku mono, tok nopo mong. Kembang iki dhisik tuku ku larang gitu tikidut. Iya meneh nang dipateni pisan. Wong kok niku yo. Aja ngono talak. Monggo, niku jenenge kembang nopo, Pak? Nek cara kene Eporbia. Ngantos pinter gane lho. Aku talak. Larang, Put. Sing sabar ae. Bapak kok jane yo ngono iku, njaluk dipek nisor bapak iku. Kulo niki arep kulo niku sampean niku nuwun sewu lho Pak, disawang tiyang e mboten pantes. Omong ana teko mburi bapakmu. Kene lho Nak. Omong ana teko mburi bapakmu waran. Eh kok kaya perang kowe nyidhek karo bojomu. Ngeten lho, wong niki padha senenge.
Ah maksud kula niku kula mriki ngroko ya doyan ngomong gak gelem. Wong kok yo ngono, tak kok gelem nyedot ae kon wis ndo ngono. Sampeyan niku yo aja ngono ta lapa, diapak-apakne ku yo bojoku, aku ku yo cinta karo bojoku. Heh. Nggih sekali-sekali sama jak ngomong ngono. Ngeten lho Pak, maksud kula niki kurang nopo. Sampeyan ngomong nek kon niku gak cinta mbek bojomu. Mosok kon iso dadi bojo ah? Berarti kalau cinta bener gak tuh? Nggih. Kentut. Mateni wonge ndadake hukumane gelem. Kan iku yo apa sih? Sabar, Bos. Pak, ya aja ngono to. Nek kene iki ana cak kentut sampe jak ngomong, masih iku cara kowe jak ngomong. Sama jak ngomong tawa nang sampean. Lega-legane ati sing wis ngomong. Wong bot anake didadak mbek ape meneh tak greg-greg. Wah, ketene aku. Sampe niku yo napa sih karep sampean niku? Selamat. Dalam. Mbak, nyeluk bolone. Ngeten lho, Pak. Mat kon niku kon ambek kanca aja ada isin-isin ta, Mat. Kira-kira. Arek kok delokane isin ambek kancane. RT RW kandhanono. Nggih. Ya kon siap-siap ben kon ndek omah kene ana apa-apa ngono lho. Enten apa? Bacokan. Bare re marotu ambek mantune padha dini. Hai, jangan bok ini juga ngomong ke mang, gak ngereken roh kaya doyan. Saya lho, pasti kan dari kandang ini bapak kamu jauh dipek nisor. Nisor, kok jauh dipek nisor aja? Bapakmu yang disamin, aku bisa ada bapak kamu. Amin. Maksudnya omongannya. Gigi. Iko mang, anu tokno aja. Oh, enggak. Iya. Gigi. Konro aja di tokno. Apa? Memean lho. Wah, bos, masih sopan dibantu kau, jauh kudu ngampleng, ngomong kan ngeyel yang ngunuh. Ngeyel lho, Pak, sepurannya mawon. Aku ki anu, Dut. Sajane rokok ngene iki gak cocok aku. Gak cocok aku sangane opo iki timbangane gak ngerokok. Ngoten ta. Gak cocok bener disedot. Lah apa sih kok repot-repot sih, Mat? Nggih. Ayo diombe. Ndoh, napane? Mbok, ki diombe apane gak napa-apane blas. Napane diombe. Iso sik. Slamet. Dalam. Slamet. Dut. Iki kok ndol. Tunggi. Sampai ni ku yang opo sih cak. Waktu kau gak nahu jualan kok gelas tok di tok noy ku lo. Pak ngeten lo pak. Antara morotubo Kalimantan ni gimana sampai bendino cek cok koyok ngeten niki. Di sawang tong gue teparun ku mbak tuan pantes. Kok koyok nyontoh ni arek nom. Yo pak, yang unu lo pak bener pak. Iya. Eh pak, aku kira anak sampean sih. Gak. Lo kau sok gak ku lah terus aku anak sopo. Lo kan anak emakmu. Iya termasuk ya anak sampean bareng, Pak. Aku gak tahu mana kok. Lho, ge anake wong loro. Lah kok dadi situk, mestine kan diketok-ketok anak wong loro. Rasamu gedang goreng. Aku kejekel kok kadang kula ngomong ambek bapak iku. Aku ki anak sampean, Pak. Lah cak terobos iki bojoku, lah wis dadi bojoku iki dadi anak sampean bareng. Sampe jangan ngomong ngono lho, Pak. Coba ya, enten masalah nopo? Sampeyan lho, rumano. Sampeyan kali terobos kok mboten enten kecocokan iki enten masalah nopo? Ah, ngiling-ngiling. Hah? Enten masalah nopo kok mboten enten kecocokan kali terubus. Sopo gak cocok? Ane gak cocok masalah oleh anakku dirapi. Lah buktine sampean dijak ngomong kenapa sampean mboten gelem? Iku lah urusane lambeku. Masalah lambemu. Wah, oh, ya bener tuh. Ya jenenge wong sak mata gaya nek ngomong ya semaur. Ditakoni ngomong. Oh, ngalah-ngalahi wong dublek. Jenenge maratuwa niku jak ngomong kali mantu niku nggih, nggih dijak ngomong dijawab. Ngene lho lu. Piye cak? Kon dadi anakku wis karuan. Lho, kok bojone kok sae? Niku yo opo bojone? Aku kok bojone peno. Lah iya kon dadi bojoku timbangane iki koyo ngene. Heh iki lho ana cerete gak ana gelas e. Ana gelas tok ana anune. Slamet. Hai. Slamet rere. Dalam dalam, Pak. Kok mbok cecen. Lah niki cerete. Kok gak apa-apane lho. Oh, nggih, Pak. Oh, tambah ndos pisan niku. Pun, enten masalah napa sih, Pak? Coba enten masalah napa? Gak ono. Lah nek mboten enten sampean kok kali terus kok ngoten. Apa aku apa? Dijak ngomong kok mboten purun. Lah kare sampean niku seneng dimantu terus napa mboten lak ngoten. Ngono, takonan pisan. Oh, kandhane penek endi? Lah sampe gawe masalah sampean. Nggih mboten kula namung kepengin regenahe. Soale kula diwaduli terubus, nek sampeyan niku mboten nate tanggapane kali terubus, kula mboten percaya, kula kepengin mbuktekaken. Ternyata teng mriki sampeyan dijak ngomong terubus sampeyan nggih mboten jawab. Seneng nek ana wong diukum. Heh, lha napa? Seneng kok nek aku mlebu penjara. Lha lan napa sampeyan mlebu penjara? Perkara napa? Perkara sampeyan di penjara diukum lha kok. Jadi aku yo pengin ro kok, Pak. Ana apa
kerjane pekarane ku apa? Sampeyan kok moro-moro gak nyopo karo bojoku iku lho. Kok mesti ono. Nek gak ono lapo aku kok kaya ngene. Kan itu ada. Lah gak apa-apa iki biyen tak sepuro. Kok iso gak gelem ngomong arep mantu iki sebabe niku napa? Menang aku. Ngene ngomong e, aku di sepuro. Apa salahku? Ah, gak gelem ngomong ambek aku ngono. Lambe iku ya mingkemot tak lambe. Mantu ya kecebres ya gak rampung-rampung urusan iki. Aku urus dhewe banyak. Aku ki marang tua ki gak jalo apa-apa. Panganan nih, tak pangan, rokok tak sedot. Lah nggih. Pak aku dece terus. Aku gak kirim ngomong ambek aku, Kak. Eh, iki marang tua goblok. Marang tua dadene kok dicet. Benar kula aja ngomong ae. Kan ana sing aja padha pander ta lali ngomong iku. Aku mbok gendang titik. Aku nggih mantu iki sik 3 wulan. Nggih. Durung ono setahun. Lah nggih. Wis 3 wulan bulan aku gak iso gedhe aku. Duh. Dari iki 3 tahun apa gak tambah cilik aku. Nek sampeyan iki yo mulai cilik indi-indi sampe grangondol-ndol yo gak iso gedhe wae. Sampeyan iku lho, Pak. Kok jek gak sadar ae sih. Iso. Ajare sampeyan iku yo wis sampeyan iki wis ora iso gedhe, ora iso cilik. Lah luwung-luwung sampeyan duwe anak kaya bintang film. Bareng delok sampeyan kaya kintu ngene ya. Di anak itu masa lu bangga tak? Loh, kudu bangga di anak Ayu. Lah jaremu. Stop. Lah kok mesti bangga ana opo? Wong mae yo elek, aku yo elek. Lah nggih. Lah kok anak lahir ayu. Ketotosan aku yo opo? Kira-kira yo opo? Mboten. Sampeyan nuwun sewu, Pak. Niki di Sawang Tangga Teparu mboten pantes. Jenenge duwe matu sampe 3 wulan luweh, kok gak tahu komunikasi, gak tahu ngomong, tak ngomong, terus pun berusaha ngajak ngomong sampeyan. Sampeyan pancet ae. Ayo lelek ya kok gak lambe. Masalahnya itu apa ngono lho, Pak? Rene aku nek pengen genah. Tak genahno. Ya digenahkan to. Enonge dilumeno. Omonge digenahno. Kon kuwi ndi, Pak? Heh, Pak, niki lho, Pak. Oh, ngancane kacamatane gak cocok blas. Pun aku lek iso menang lakan. Pun. Kaono urip kon menang. Gak ana critane wong tuwa iku tega karo anak. Betul. Masih ku anake dhewe, masih ku anake mantu. Nggih. Napa? Sama niku. Iki nek gak putune moro lho gak ngira. Mboten apa namane iku arek dolan teng arepe omah niku lho. Aku wis gak kurang-kurang, aku mang lak wis ngomong. Umpama aku gak seneng mbek omong gak mungkin anakku oleh dirabi. Lah iki kok terus mboten ngomong niki lho sebabe niku nopo? Aku ku wis niat ngomong, wis kepingin omong-omong mbek mantu. Tapi lah apa mantuku kok kurang ajar batas-batasi wong? Lho batasi yo nopo? Lho aku batas siapa mbek awak? Mantu kok seseluruh ini? Lah ayo kau yang ngewangi bapakmu jadi jemok-jemok aku lho yuk ya orang ngewangi ngono aku diwirang-wirang no mantu ku wis gak kurang-kurang isin aku jodolok pongsak ngono kaya kula miranan apa kula? Miranan apa ngomong? Pak, monggo benjing projak niku ngeteraken ibu-ibu ten wali. Songo. 5 kok songo. Pak songo kok enak. 5. Nggih, nggih, nggih. 5 gak murung dadi wali 3. Lah kok ngoten? Empo. Duh. Ah, apa-apa timbangane gak ndelok-ndelok wis jangkep songo tambah tek tambah jeneman. Wali 10 tambahan. Lampun cocok kempun bener. Nek sawijine mantu ngajak rekreasi marang tuwa, nyeneng-nyeneng nang marang tuwa. Wis tak ketok-ketok ana aku ki seneng mantu kok iso ngejak marang tuwa nang ngene keliling ngene para wali. Nggih. Apa iku Zairah-Zairah iku? Zairah. Zairah. Oh. Zairah. Apa? Wah, sampun. Ji. Ziarah. Ngomong mbek konae gak ngomong mbek liyane. Mamulak. Omonganmu gak. Nek kok dijak ngomong aja ngomong dhisik. Biasa, Pak. Aku seneng didekek nang ngene lho ngomburine mantuku wis seneng berarti mantuku jawab mbek aku. Ya betul nggih. Ibu-ibu sing peserta iku apa tapayat-tapayat iku sing gawe. Patayat. Lah iya patayat. Lho kok tapayat-tapayat? Aku goblok. Sampeyan iku keliru ngomongnya iku mang. Patayat. Kok aku oleh ngomong talo no keliru. Fatayat. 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 Nggih. Lho ngono iku lho.
jelas mantuku iki ternyata gak nyenengno aku. Panjenengan niat kerja aku mirang-mirang aku. Aku mirang-mirang aku. Masa nyebut abos, nyebut kau niku. Astagfirullahaladzim. Kan tak kandani. Nge. Aku wis numpak. Dia enduk ngarep kong dia supiri. Nge. Bener aku sopir aja pegawai aku. Disugi rokok, tak rokok, pangan, tawani, pangan. Nge. Kamu joko? Semeneng mau-mong jelak ibu-ibu sih melok jahiro-jahiro iku mau. Jahiro? Iya ya jahiro. Kau ngomong keliru loro mbak seneng dipapat. Kok jahiro-jahiro? Nah aku lah tak kok. Lho, apa yang tak jauh omongan ini lho, gak ditulis sih. Dilarang bicara dengan sopir. Kamu ini kok gak ngisin-ngisin aku? Walah, wak, kamu ini. Lek. Kok dia mantuku? Masa mantu omongan ini? Orang tua gak oleh. Apa tak jauh omong? Luceng maning ini. Tak wocok. Dilarang bicara dengan sopir. Lho, kamu ini lah isin aku. Wah, sampai yang sing salah tompon. Makanya sampai saja aku gak lagi ngomong. Kok dilarang? Saya dimaksud dilarang bicara dengan sopir niku nek pada waktu trubus niku dinas nyekel setir kuatir ini dijak ngomong kali penumpang manggil terganggu konsentrasi ini nek nyetir kuatir kecelakaan masa ada penjelasannya di rumah dan di bis gak mau tulis ya kamu ini kok mbak langgar aja masalah itu jadi tak ngomong di bis kok dilanggar maksudnya itu kan apa jenisnya itu juga nurut iku kanggo penumpang pada waktu motor mlaku iku bicara bicara dengan sopir gawe ngomong ambek sopir ngono lho kono kita darundingan yo napa oh nek ngene iki oleh aja ngono ta lah nek pada waktu ngeten iki sampean iku bebas ngomong kali trubus kali mantu sampean tapi dhek kan sopir lah dilarang bicara dengan sopir wong mantuku sopir sopir punya tepake nyekel mantuk sopir dia sopir iki lho dilarang bicara dengan sopir niku nek pada waktu mantu sama trubel niku mengendarai ya ngono kenano cak kenano nek mboten ngendarai mobil nggih bebas sampean ngomong Pak boleh sampean iki oleh ya oleh ini iki oleh ngomong Pak gak dihukum mboten ora sumpah sih sumpah yakin sorikin jeruk kewer-kewer niku lho Pak gak apa-apa ya mboten apa-apa oleh kok jangan ngomong engko nama pecicili. Nggih mboten tapi menimban niku nek niku sampean turut dilarang bicara dengan sopir sampean mboten ngomong kali sopir. Ngene ngarepe lawan dilarang mengeluarkan anggota badan sampean aja di metu. Lho. Motor pisan. Kono kucing garang. Lajo. Ora wis genah kok. Mboten ngono kok ya, apa-apa. Ya gak apa-apa wis pira-pira kesalahan. Kira aku salah ngomong omong mboten teng ya. Ya nggih sak sampean ngomong. Kene dhek bojoku. Dadi nek lho tindasmu. Niki lho. Gak ndanga. Kok iki karo merata iki ya. Sepunten mawon, Pak. Bos, moro tua kok bongkang kayak gitu. Ini kudu moro tua ini penong. Bapak penong ya, mau ngopi ya, Pak? Yuk, bapak moro. Ya, Pak. Kok jam 4 sore, jangan lupa gata yuk. Ya, cemunu tala, Pak. Masuk masalah. Ya, apa masuk moro tua? Nggak sih, diokek ngarep. Ya, sampe gue turun, nggak sih, mati urut lu dong. Ngetek, ngeten lho, Pak. Jadi oleh ngomong. Nggak oleh. Tadi kulo sampe gak ngomong terus, ya. Sopir itu mek kanggo apa mau? Kanggo waktu kula nyupir, dadi aja sama tidak ngomong perlune konsentrasi teh. Konsentrasi. Anu mboten melanggar aturan jalur-jalur lalu lintas ngoten niku. Ora le wong aku prasaku awakmu nyung sopir terus gak le ngomong dadi ya sepurane itu. Oh. Kira-kira luput ku sak suwene iki kon gak tau tak jak omong. Saiki aku. Lho niki ya sing bojone. Iki ya iki ya iki. Rek, kacamatane caplok entala. Terus kok kan saya buat sama cak ngomong ikut terubus. Rek, terus, yo sepurane wong tua kesalai. Podo-podo kati kesalane wong tua yo sepuron. Ngomong dino gede, kualik goblok. Nah, terus, selesai nonton terus.
Jadi sak suwene iki aku antarane mantu iki mek salah paham. Yo, gak masalah. Panjenengan mungso iku ono lalune. Aku aja diseneni, aja dipaedo. Aku yo aja dianggep maratuwa sing gapleki.